duh lae kelingan sholat bawane janji bawang sapa wae katone kok tansah lemper dheweke wong kangen pandane apa Mas Roro esok sorean ning metro sana juga itu seliramu kok tansah pinter reridu nalikane durung tepo boten bingung boten liwo ketemu ora apa-apa ora inggih boten beda wong kangennya nerasane patute kono mong sa penake rumon konon suaramu wong ayu gawe ati ngarep lino setino kaya sewindu wantu-wantu ngenteni tekamu itu hangrang kita asmara nadyan merah rasa
semburan ngewangi ngenteni yen sepur sanjawa katon takon esemunan bani hati. Panjenengan mau nggih wonten mriki ta, Mas? Nggih. Iso apa ora iki pobo slendro kok malah dangkrik-dangkrik. Kok kaya wong tangi turu ngono ta, Mas? Indonesia Pengorjen sing paling bagus dhewe ya udah kuwi. Paling bagus ya paling sugih. Iya. Nyanyi Gino Blantik saiki sugih. Umpama aku jek enom, Mas. Aku pengen dadi pacare Mas Huda. Kuwi ya mung siji. Apa? Rada kocluk sithik. Nah ya. Doni Mas mustikane kang jiwat Doni Mas Yawa Mbok digandeng, bawa aku kemana kau mau, Mas. Ora iso sikilku tekle siji. Alah Mas Bendol ra mungkin gendong penyanyi wagu. Piye Mas? Mbok digandeng to Mas. Ngene ra apa-apa ya? Gak apa-apa tenang. Dilesek Bu. Langsung. Iya. Bos iki ndek bengi teko jam 4:30 esuk mung bahas perkara leni ae aku ya. Malam, Pak. Ya Allah gantenge. Jamune sapa to Pak awet ganteng iki, Pak? Jamune apa kok? Jamune sapa? Bahas aku apa? Kok sik? Bahas aku apa, Mas? Aku tak terangke nek pribadi. Piye nek Leni Kendel menurutmu? Alhamdulillah umpama pitik kae pitik kate Pak aku. Kok iso kate lho? Mana ae ngono. Turutana brantah ning sun. Ya mesti tak turuti ta Mas, njaluk apa sih? Iya. Malam ini buat kamu pokoknya Mas Bendol. Topah. Wong aku ndral iki tak goleke nggon. Aku ra seneng sing botak-botak ngono kuwi. Oh gak seneng ya ya. Senengku ki kaya jenengan kuwi. Aja kowe main kaya Kang Tamanas Moro lelewamu sada lungkrah lan lesu ngilangke rasa samar tresnaku sundul pangapunten ingkang wonten ing wingking langkung-langkung binekten demange pereng Mbah Lurah namung dugi ngriki. Nah, nek kula mriku alore mboten pati enten. jenengan kok apal men to Mas?
Wingi niku ten Sragen nggih hafal sedanten. Kula iki mau sensus ngono apal Ten kabeh. Jatipura nggih hafal. Hafal. Saya ten Beruk. Wah, ana saya meneh kandhane kok. Nggih. Sik piye Pak usul piye? Lari nyangoni aku wing kok teko kir-kir ra nyangoni ya luput aku. Senadyan to ora misra tandha mata sing tak tampa senadyan namung sepele ngelingake kabeh lelabete monggo Layar rembulan lumaku kamadeni panci Iya. sing banyu ngelingake Tondo mata mertandani ati tresno nadyan nate gawe gelo ning nyatane mung katone netra ludah mutiara kependem Nggih, Mas. tondo mata somben pikirku nangenanku Pak iki nek dono swanten ben tondo mata Tanda mata. Oh, nek Pak mboten tanda mata. Tapi ye. Tanda merah. iya ha iya nggih wong nek budaya ya kuwi mau bendina nesu-nesu terus aku tobat kalian Napa nggih kedah nesu-nesu terus to, Bos? Tanggih mboten to? ngene ndol pimpinan iki kudu nesu Oh, ngoten. pakai teng aku nang kantor ya Senin iki Pak Kasat iya aku ngono Pak nek anggering jagong mesti sepatune anyar ya, Mas ya. sepatu Ngene dhewe lho sepatune asik jebol-jebol ora ganti-ganti. swidak rolas sepatu kuwi wacar-acar terus ngemper Nggih, wilujeng dalu Ibu. Mbak, Mbak Manten ya, Mbak ya. nggih Selamat ya, Mbak ya. Mas Manten di mana? mriko Oh, lenggahe di sana. mriko lah niki Apa? Oh, Oh, Mak. Oh. Mas, Piye? urung-urung kok Mbake kok ya wis kaya anu Mbak Manten nyuwun disogok keri-keri rada engko wengi yahene kok mengke Mbak, mengke kalih Mas. sing tenang ngono lho kok yahene kok yo disogok lah yen obate Nggih. wong Nanti dikasih ya Mbak ya, Nggih. Ibu. monggo lajengaken Aku dadi pengen nih ya nih Mas. main pengen Pengen nyanyi lagu. iya Allah monggo Tak simpan ana Lah, kamarku. Dadi Tidak. Oh, simpan ana solo. Liya Ape. mengayun suko Alrosta Dompet Pusat Alfa Audio juga Amelia Wilujeng dalu dan kemawon wilujeng miarsakaken
namung sepele ngelingake kabeh labete pokoknya anu len diapalke ya angger arep ngobo keri iya dadi aja iki kan ngarepan nek lagi urung kon arep ngobo Mas Dewi ngono aku koyone gak patut iki Mas kala kon ngapalke kok kalah gak patut mungkin arek anyak Mas Dewi rada dicepetke ya Mas nganggo paroge ngono lah nah wis tak warai aku diapal kabeh aku iya Mas Dewi lagune pun ajeng rampung. Iya. Tolong dicepetke ya, Mas. Aku tuh dadi kelingan nih. Tandane kelingan dicepetke Mas Dwi. Anu kendangane maksudnya. Ayo dadi cepete. Ayo. Nggo, pun terasakan mungkin terus hormat. Nggih. Tak simpen ana kamar. Marbelen. Wilujeng rawuh Bos Anton katurane lenggahan kanthi sedoyo. Ugi sedaya para rawuh katurane lenggahan kanthi margi-margi kanthi penggalih. Monggo Pak Lurah. Dejaman
biasa niku Mbah Kismo anggenipun nyeneng-nyenengke putrane disembadani. Nggih Pak Lurah, saestu. Sore wau pun Alrosta ndalu ngantos benjang-enjang. Benjang-enjang. Mugi-mugi saged antosakenipun Amin. dumateng sedaya para rawuh. Mugi samangke kula suwun nggih sami njagi ketertibanipun. Nggih. Bapak yo. Sekar pisan yang gunung desa sesarengan kali Alrosta. Golek Sragen. Nggih, Pak. Dina Selasa, Rebo niki Alrosta ten wilayah Pereng Banten. Nggih. Nggih, mugi-mugi pinaringan lancar sedaya. Amin. Pemirsa saged terhibur sedaya. Amin. Monggo. Tutup nggih, Pak nggih. Siap. Dipun cepetne napa tesih irama Cepetne ngeten iki? saged monggo. Sekar pisan nyawa gunung desa
Pripun? Ya. Semoga. Nggih. Aja lali welingku uga Tasih silakan kadang-kadang Al-Rustam. monggo Pak. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Tak subur tinggalan wengi Moga-moga Gusti Saunono windanana tak enteni ing pucuking tresna balem nangka bebasane mung kadang dan sliramu wae. Nggih, Dilanjut nggih. nggih. Aja lali welingku uga nganti saelingku
gawe gelong ati nongong dina bena pring rupita Allah yo mas ya mas apa pancen dadi lakon dolan nang omahku ana latar padha lelungguhan kegojekan karo aku muga-muga aja nganti gawe gelong ati nongong dina bena pring rupita Allah yo mas apa kowe ra kelingan dolan nang omahku ana latar padha lelungguhan kegojekan karo aku
Sucipto